mbok rangkul. Alah. Ya, enak luwak kok bojone kaya ngene ayo. Jaluk ora. Wong demek kok mbok dum-dumke lho. Makasih. Oh tapi Dok, aja delok casing-e. Nadyan kaya ngene punya kelebihan-kelebihan. Wah, aja didelok gandare. Yang pentingnya ambune. Yo gak enak bae. Ayo, saiki nembang. Ayo Nan, kowe nembang. Mau napa ditat jare? Napa? Ya lintang asmara. Oh, lintang asmara. Ya, lintang asmara. Tak rungokke kanggo kuping. Nggih. Ning dibawani sik, ayo pelok barang, Mbah Pengender. Nggih. Kok tuwek men to sing ndan. Wis akeh tuweke kate jiglok ping pindho. Mas Pandu sing ndang jaipong sik, Mas Pandu.